Yo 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 yo. Yo. Lah. Yo yo. Ya. Suro Dira Jayaningrat. Hei. Dene Astuti. Rawe Rangkas. Malang. Butuh. Joyo Kawijayan. Joyone putra Singo. Joyo. Mugi tansah tetep jaya. Iya. Untuk persiapan. Jangan boleh. Iya. Iya. Yo. Lah. Ya. Tono solai. Yo. Ya. Oke, rekan artis persiapan untuk naik ke atas. Ayo le. Yo. Putra Singo Mangkujoyo nyambut gawe alon-alon Iyongger. Bapak Sohut. Wasik Mater coba sirian. panggonane. Ayo. Dono solai le. Ayo. Alon ger. Waton kelakon. Ayo. Nyambut alon-alon Iyongger. Alon ger.
Yo oh. Hey. Hey. Oh hey. Hey. Ah. Hey. Hey. Ah. Hey. Oh ya. Oh ya. Oh ya. Ais. Ya. Ai. Iyo. Ah. Iyo. Ah. Tos. Os. Ah. Iyo. Oh ya. Hey. Oh ya. Oh Oh Ya. Oh. Oh. Yo. Yo. Hey. Hey. Ah. Para siswa jo sira umbar angkara rungokno dawuh iki le ojo bedikasan songar jumawa tur gedhe no karep dina kang becik iki kedang maban kono iya le supaya dadi wiyaga kang pinunjul penataran enggal diwiwiti iya le penataran kawi Wita. Oh ya. Hey. La. Ja. Yo. Hey. Os. Oh. Hey. Hey. La. Ayo. Oh ya. Hey. Ja. Jo. Ocha, ja, yeay, la, ayo, yeay, alon gel, yo, bos, ci, ocha, ja, la, bos, ci. Yo, hey, oh yo, oh ya, hey, oh ya, ya ta,
oh ah oh hey oh hey oh hey hey oh hey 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 ya hey hey oh hey iya ya oh hey iya hey hey ya hey ya hey Uta, hey, ya, hey ah, hey oh hey oh, hey oh, oh, hey hey, hey ah, hey hey, ya, hey, hey oh, hey oh, hey hey, ah, hey ya, ah, oh, oh, ah, tos, hey oh, hey ah hey oh, ah hey hey ya yo, ah. Yo, Sugeng rawa para pamirsa Angger seni kesenian kita kesenian kita Keseni rea ponorogo Reok Ponorogo Sinangan Kujaya ingkang kondhan daluka Ikan kodang kaluka ho ah, hey Bapak Suhut iku pimpinane Bapak Suhut pimpinane Maduraja iku panggonane Yo, yo, Asiria Kecamatan Mereka tolu macam Kabupaten Iya oh Asik Gedok Argosari Berdenda kembali Yo Seni reo Campur sari Budaya Jawi Amer Sani Putra Singa Mangkujoyo Nun Ulun aturaken Om ulun Mbah Sugilangeun Om Swastiastu Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami aturkan selamat sore yang terhormat Ika Minulyo Ika Amengkui Gati utawi Ika Gada Hajat Bapak Deni Dulatin Soho Ibu Deni Sukarti sakaluwarga ugi boten katelupen sedaya para pini sepuh miwah aji sepuh ingkang hanggo ngamestuti
Ugi para tamu undangan saking Kebudi mawon ingkang sampun rawuh teng dalemipun Bapak Deni Dulatif sakaluwarga. Ugi masyarakat Gedhong Argosari ingkang kawula hormati. Ngaturaken sugeng pinanggih. Selamat berjumpa kembali bersama pagelaran seni reog campursari Putra Singo Manggujaya ingkang dipun pandegani utawi dipun pimpin Bapak Suhud menika bijil saking Madurejo, Kecamatan Pasirian, Kabupaten Lumajang, Jawa Timur. Minangka dados kinurmatan dumateng kula kalian para kadang Putra Singo Manggujaya ingkang dipun undang langsung dumateng Bapak Dulatif sekeluarga. Menika hajatipun walagara utawi pernikahan kusumane bagus Salsa Nabila di Mas Johan. Ugi pinanganten ingkang kaping kalih kusumane bagus Kuko Saputra. Ugi kusumane Ayu Kristina. Ugi dados pinanganten ingkang sakinah mawaddah warahmah atau turuntut reruntungan kanthi mimi lan mintuna kalian pangestunipun para pamirsa ing sonten menika. Ugi ing sonten menika Putra Singo Manggujaya satu paket ada MD Maidina Wedding Organizer kagunganipun Mbak Raka Cantika saking Bodang Randu Agung Kecamatan Padang Kabupaten Lumajang. Ugi tasih makarya sesarengan dikit video syuting production saking Kandang Tepus Senduro Lumajang. Ugi Putra Jaya Audio saking Gedhong Argosari Kecamatan Senduro Kabupaten Lumajang. Ugi dumateng para miyarsa kakung Semar Putri kangge pasugatan ingkang kaping setunggal panjenengan kula aturaken anyekseni gelaripun tari dadak merak Putra Singo Manggujaya. Dilanjut sedaya kreasi-kreasi ingkang badhe hibur panjenengan ing sonten menika. Ugi boten kata lupen kula kang dados pambiwara aturaken sugeng sonten sugeng Amir Sani sumangga ae oh iya ya yo oh ya ya dadak merak persiapan Nyoto us kondang kaluko bisa yo asik tos Seni reog
Katuran semoga dumateng para pamirsa mirsani putra singa yo hey yo cha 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 yo ais hey yo hey yo ngata kafe le ayo ngata kafe hey tos hey yo ya cha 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 hey hey ya hey ota hey ya oh nyuwun gunging panuwun dumateng sedaya para pamirsa ingkang kawula hormati ing sonten menika kangge amiwiti pagelaran tembang pambuka saking putra Singa Manggujaya ingkang sampun kalajengaken ingkang terus pratandha pambukaning pagelaran dumateng sedaya para pamirsa kakung sumawon putri masyarakat Gedhog Argosari sedaya kangge pasugatan ingkang nomor setunggal kula aturaken panjenengan sedaya amirsani tari dadak merak putra Singa Manggujaya nggih ayo dadake dilebokno sak mangke dadake mlebet kemantene ditumpakno ayo dadake diutwikan oh ye ayo le diutwikan le nenggelis badhe kemana lihat reok putra Singa Manggujaya bapak jurakane Maturejo iku panggonane ayo kanca rame-rame nonton reok putra Singa Manggujaya bapak jurakane Maturejo panggonane bapak dulate
seneng atine kangge nyenengake sedanten keluargane nanggap reo putra singa mangkucaya saking Maturejo Pak Suhut pimpinanipun ayo kanca rame-rame nonton reog putra singa mangkucaya Bapak Suhut curagane Maturejo lakman nonane monggo kita sami amirsani kesenian budaya Jawi putra singa mangkucaya paringan nami ing dinten iki makarya ring gedhok Argosari. Ayo dadake ngadep kamera sedaya nggih. Terus kemantene yo ditumpakno reog putra singa mangkucaya nggih. Ing sonto menika satu paket sesarengan MD utawi Medina Wedding Organizer kagunganipun Mbak Ratna Cantika saking Bodang Randu Agung Kecamatan Padang Kabupaten Lumajang. Ugi boten kata lumpen tasih makarya sarengan digit video syuting saking Kandang Tepus Kecamatan Senduro. Ugi Putra Jaya Audio saking Gedhok Argosari. Ayo Mas Pebi tembangke kang sekeco malih kangge ngibur para pamirsa. Ayo dijogo
sesarengan putra Singo Manggujaya. Kepengin seru ketemu emang Iya iya oh nong kembyang hang bisa oh ya kadung urip nong ati sangane iya iya oh dong wis mati nong ngendiku kurane oh Ocha arep sun kirim kembyang hang wangi kiandane iya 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 oh arep sun kirim kene nawita bisa oh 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 ya jos nontremaken atine oh oh ya Ocha ada putra Singo Manggujaya untuk Anda. Asik. Yo. Yo Ocha. Oh oh ya. Terus kepengin seru ketemu emang iya iya oh nong kembyang hang bisa mutian yo Ocha kadung urip nong andi sangkane iya iya oh dong wis mati nong ngendiku kurane hey ya arep sun kirim kembyang hang wangi kiandane arep sun kirim kene nawita bisa Gunging panuwun para pamirsa kakung Sumawana Putri ing sonten menika sesarengan putra Singo Manggujaya dumateng panjenengan
Oke. Terus dilayanin sing wau wonten request Mbak Feli. Oke ya. Oke, lali janjine riyen nggih. Heeh. Tiga yang warang-warang sama Putra Singa Mangkojaya. Alek dino minggu kesuk yo dinangi Mbak Feli. Asik, ada dikit video syuting. Yo. Yo, hey, ta, ta, ta. Dino minggu Sing ditunggu Mas Pepi. Ayo ada di pinangan di Tupak Kali. Yo, ya, oh, aha, oh, iya. Orang balasi. Saja HP ini jaluk ganti. Oh ya ayo jos. Ayo tuh mari situ. Sujono. Ikut tuh mana saya mas? Putra Singa Mangkojaya. Asik. Ada dikit syuting. Putra Jaya audio. Ayo le dibantu le. Mas mbak pengantin ditumpakno. Yang lain bisa menyusul. Terima kasih. Dijogo sing arep ibu dijogo ayo. Dijogo mas. Sabar sautara awas. Mas hati-hati.
oh, oh. Sajak Yupriyani. Terus ayo kemantene dipun tupakaken aja sampai ana sing ketinggalan putra putrinipun bapak ibu tuan rumah nggih tasik mangai bagyo utawi makarya sarengan dikit video syuting saking kandang tepus Senduro ugi Putra Jaya Audio Sound System saking Gedhok Argosari ugi Putra Singomangkujoyo ing sonten menika rawuhipun satu paket ada Maidina MD Wedding Organizer kagem Mbak Ratna Cantika saking Bodang Rando Agung Kecamatan Padang Lumajang nggih ditembang nih Kang Sekeco Malih kang ngibur para pamirsa adik-adik para penonton kang kersa numpak reog gitu tumpakno adik-adik pinanganten ojo sampai ketinggalan yuk ditembang ayu dewe nopo bakal tak usahake ibarate saisi bumi nggo kowe sing tenang aja kuat sayang kuning kowe ra iso disetir ora bakal bungaku nembus tekan kayangan krungu swaramu swara tangisanmu ora bakal cukup nyeritake gedene rasa sayangku ada Putra Singomangkujoyo Bijure Dikit Video Syuting Putra Jaya Audio Sound System atur sepaduh iyo Eplekenges ala gadul sing tenang ojo sampai kuatir sayang kowe ra iso disetir ora bakal luntur
Yo yo oh. Jos. Yeay. Si goyang kembali bersama Putro Singomangku Joyo asik. Yo oh, yo oh, yo oh. Oke, matur manduwun menika lagunipun Deno saking Putra Singomangku Jaya ingkang sampun ngibur pamiyarsa. Sesarengan Putra Jaya Audio Sound System bijilipun saking laladan Gedhog Argosari Senduro Lumajang ugi boten katalumpen tasih sareng-sareng Digit Video Shooting Production saking Kanan Tepus Senduro Lumajang. Ing dinten niki ing sonten niki rawuh teng dalamipun Bapak Dolatip sakaluwarga kangge ngibur panjenengan para tamu undangan kakung Mewah Putri ugi para pamirsa sedaya nggih. Ayo sedaya pinanganten ingkang badhe numpak reyok ya ditumpakno. Gilir gumantos tumpakne sing tuwuk, ayo dijaga Mas. Ayo. Pause. Ayo. Oke. Niki tembang pamundutan. Monggo diotiwikan. Sing nyuwun lagu nyuwun dirahasiakan. Soalnya kados niki yo lagu permintaan mulai mau. Ratapan anak tiri.
Ayo le. O A E. O E. O. Yeah. Tapi mau mari disawer seket kudu ya cek dak pati kebeter lho. Ayo Pak Nurul. Monggo Mas. Ada di pinanganten nek wonten ditupakne gantosan pun. Yuk. Betapa malang nasibku semenjak ditinggal ibu, walau kini dapat seorang ibu tiri. Digoyang kembali ada Putra Singa Mangkujoyo. Mungkin ada di penonton yang mau naik reok bisa merapat, dipersilakan. Ada malang rasanya ibu kandung yang tercinta menyayang sepenuh jiwa, penuh kasih lagi mesra. Ada Putra Singa Mangkujoyo untuk Anda. Gedok Argosari Berdendang Bali. Ayo. Ayo ada di pinangan ini yang ada di Tubangi Dadang Merak Tawiriang Mas. Monggo Mas. Ibu tiri hanya cinta kepada ayahku saja. Sagi ayah di sampingku, ini dan dimanja. Tapi bila ayah pergi, budi nista dan dicaci bagai anak tak berbakti, tiada menghiraukan lagi. Ada Putra Singa Mangkujoyo sepaket MD Medina Wedding Organizer. Ada Putra Jaya Audio Dikit B Video Syuting Profesional. Asik. Yuk. Out. Malang nasibku semenjak ditinggal ibu, walau kini dapat seorang ibu tiri.
Yo, Oslo, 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 Oslo. Lagu permintaan, nggih. Ratapan Ibu Tiri sampun kalajengaken. Ayo Mas. Ya ya ya. Yo Ya PSMJ. Jos. Ayo tim 1 dek gini le. Ya, tim A Putra Singomangkujoyo ada sang komandan muda Mas Tony. Penerusnya Bapak Suhud, nggih. Lek duduknya gane nggih sinten terusno ngono. Satu paket ada MD Medina Wedding Organizer kagunganipun Mbak Ratna Cantika. Ugi Digit Video Shooting P Entertainment profesional. Ugi Putra Jaya Audio Sound System. Ayo adik-adik pinanganten ingkang nembe rawuh sing kae teko ya ditumpakno aja sampai ketinggalan. Ya, monggo Mas. Ya, monggo pun janjine, nggih. Yuk, cul. Asik. Awas hati-hati nih. Yo. Ayo no, goyang no. Ayo baik, di uenak nomoane.
undang para biodo sinoman minta tolong diantar air minum ke atas panggung. Terima kasih. Duh sewu Pak Bu sinoman nggih. Minta tolong diantar air minum. Ya. Terima kasih. Menika lagune janjine saking putra Singa Mangkujaya. Oke. Heeh. Kei tembang sepisan malih mobile mantene purun numpak maneh nggih. Heeh. Yuk. Oke, kembali dumateng para sinoman. Sekali lagi minta diantar air minum. Oke. Sana sedang kopi Bu, lek ono bikola napa liyane pun Atau mungkin dari para penonton adik-adik yang kersa numpak, mumpung tasih ada waktu, ditumpakno, ayo. Hei, oh dan dandute bawa seperaton sewu. Lir pedho di banyu nggih. Yuk.
yo, oh ah, oh jatuh, jatuh, tanpa riko. Asik yuk bersama Putra Singo Mangku Jaya.
api. Koyo lintang lan mulyan bisa keloran sun lan riko sesandingan lir budute pianyu Sembah nuwun Pak Bos.